Dudu merga wedi, nanging merga rumangsa cilik, rumangsa ora ana apa-apane ing ngarepe Gusti Kang Maha Agung. Para priyayi mbiyen ngantos-ngantos wengi iki padha ngresiki ati, ngresiki raga, ngresiki papan. Kabeh dilakoni kanthi khusyuk, kanthi pangarep-arep nampa berkah, nampa pituduh. Ana sing mutih, ana sing kumkum ning sendang, ana sing mung meneng ngrungokake swara atine dhewe. Wengi sura uga dadi wengi kanggo introspeksi. Ngaca awake dhewe, wis tekan ngendi laku urip iki? Wis bener apa durung dalan sing tak tempuh? Dosa apa wae